wis tau dibayar apa urung ta? Ayo urung tau kok bayarane iki. Ngeten Gusti Yung. Bocah-bocah niki do tangga. Sampeyan ngongkon kula kon ladi bocah-bocah kon ngandelke kulite kon ngatoske balunge iki jane wonten apa? Brandal Surawana lan Surawati. Apa ta sebabe kowe saben dina ndak kongkon olah kriganing peperangan? Ampun kowe wis trengginas terampil nggon olah bilaraga ujungku kowe bakal tangguh senjata ngrubuhke negara Tandes. Kon gawe geger ing kraton Tandes. Yen perlu ngrubuhke Tandes. Yen perlu ngrubuhke. Iya. Kang. Kowe iki aja sembrono lho. Tandes kraton sing gedhe. Prajurite akeh. Lho balamu mung pirang bitir. Kowe aja wedi getih. Kraton jumbuh bayarane timbang urip rekoso sisan kami. Iya dalah. Mula saka kuwi aku sumpah. Bocah-bocahmu iso ngrubuhke kraton Tandes. Besok gede ganjaramu, uripmu bakal mubrah-mubruk kecukupan. Iki sing ngomong lan sing ngongkon sampean dhewe apa isih ana sing perintah? Oh, aku komandan gawe ngene iki. Sejatine aku ya ana sing Aku mula tenan kaya malah kok kakas kene nek perintah iki lho. Aku ora percaya mesti jadi perintah. Aku diperintah karo bendaraku. Bendaraku wis kalebu keluarga ing Blora Jatangga. Malah dhuwur pangkate di. Sinten niku sinten? Lek kowe kepengin ngerti, Kanjeng Pangeran Gurawansa. Ya iya, nek iki aku percaya. Iki kula tau dene Jeng Pangeran Gurawansa. Ya. Kula tak kepengin ketemu Jeng Pangeran Gurawansa. Kowe ora percaya. Pengen ngerti rawuhe, engko bakal rawuh ning papan. Ajeng niki. Iya. Dadi tani. Iya, lho. Dadi yo. Kira-kira kaya kowe ora. Jadi peteng iki aku mung kepengin mbuktekke aturmu nalika semono. Nggih. Yen to kowe kuwi duwe wong-wong tanduran. Bocah-bocahmu saben dina kok kon geladen. Nggih. Olah bela diri. Nggih. Saengga besok bakal gelem sabiyantu. Nggih. Apa kang dadi panjang aku? Apa iki? Boten keliru. Tiyang ingkang sampun nate kula aturaken Brandal Surawana Surawani kene iki niki lho wong niki kecune lah boten ila Surawana lan Surawani jedengkoting para Brandal sing padha rempon nulis alas jati peteng. Kula kanaran Surawana. Niki adi kula Surawani. Mbok menawa sadurunge aku temeka ing papan kene. Kowe wis dijarwani kelawan Temenggung. Guna pangreka. Ampun, pun Wis, nah. Iki bakal ndak bilasi meneh. Pancen sejatine aku duweni panjangka. Panjangka kepengin jumeneng ratu ana ing kraton Tandes. Nah, dalane aku bisa jumeneng ratu. Kang Mas
Mas Gendrosti kae kudu lengser saka damar keprabuan. Mula ki sapa kuwi? Lamun sira-sira kabeh bisa ngrubuhake Katun Tandes, ora mung trimo kowe balak wene dhuwit kengkeh. Kaporo, kowe bakal tak wene pangkat sing luwih dhuwur. Trontong. Weh, tekon ora, tekon ora. Tekon. Ojo karo aku, karo wong lan. Wis. Tekon. Jeneng wong nyambut gawe niki ngalap opah. Ya, Cetane kula niki sing kula butuhke mung bondo donya. Nek kula pun kelakon gawe geger saya-saya ngrubuhke. Niki ampun mok teng ucapan lho nggih. Mengko gek-gek dereng kelakon janjine wae. No. Bareng dadi nyawang mawon wegah. Niku biasane ya ora. Kathah kok. Surawana. Hah? Lek kowe ora percaya, Nggih. bayar aku tak kena kowe. Oh, tenan lho. Iya, Kanjeng Pangeran Gurawangsa dadi ratu, bayar aku. oh aku njaluk kowe ra susah kuwatu. Nggih. Mergo bondo donya ana ing Kraton Tandes kae wilahan cacahe. Lamun to kelakon tren aku jeneng ratu, wis ra usah kuwatu. Keluargamu bakal urip sing kanthi kepetuntukan bondo lan donya. Menawi mekaten Jeng Pangeran, Gusti Temenggung Gura Panggreka. Iya. Lan bocah-bocah kabeh. Jedengkot Jati Peteng Surawana. Lan adhiku Surawani. Nyekseni bumi lan langit bakal sabelo karo Gurawangsa. Biasa lawan aku. Saiki ngeten. Selakake kula nampa opah sampeyan kondur kemawon. Kersane mboten ngawis tarani. Pinter. Ben pancen koyo lantung gawe. Aku bakal kondur Kraton Tandes rampungke gawean. Kula damel geger Kraton Tandes. Wah, Jas. Wis kan. Mengkore teko Kraton Tandes. ya. Sing ngatur iki aku. Weh, bocah-bocah. aku. Cimatmu do digawa kabeh. Tak gowo lho. Gamanmu do diungkal. Ketemu wong Tandes. Platok. Makan. Yo.